Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahli al-ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadika salihin dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab Fadilatul Ustaz As-Sayyid Haqqi An-Nazili rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu wa anna wa maddana bi asrarihi wa afadha alaina min barakatihi wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhi wa ulumi sa'iri ibadihi salihin fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa akhraja lan ngriwayataken sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah, an Anasin saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu wa an sairis sahabati wa anna bihim annahu satuhune Anas iku kala ngandika sapa Anas kala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Rasulullah ngendika innalillahi ta'ala ahlina minan nas. Innalillahi setuhune iku kedue Allah ta'ala halimah luhur sapa Allah ahlina ana piro-piro keluarga minan nasi saking manusia. Jadi di antara manusia ini ada orang-orang yang menjadi keluarga Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabat bertanya, siapa keluarga Allah di antara kami manusia? Qila ditakokaken. Apa kang ditakokaken? Man iku sapa hum utawi ahlina. Ya Rasulullah duh utusane Allah. Kala ngandika sapa Kanjeng Rasul utawi keluargai Allah iku ahlul Qur'ani ahli Qur'an. Atau kenen mak saya. Kala ngandika sapa Kanjeng Rasul ahlul Qur'ani utawi ahli Qur'an iku ahlullahi ahline Allah. Keluargai Allah. Wa khassatuhu lan wong khususe Allah. Jadi orang-orang khusus, orang-orang istimewa. Maka berbahagialah para ahli Al-Quran karena mereka berdasarkan pernyataan Kanjeng Nabi adalah keluarga Allah. Mereka adalah orang-orang yang istimewa di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Wong dadi keluargae kiai bae seneng, dadi keluargae bupati bae seneng, lakin dadi keluargae Gusti Allah. Allah. Wa kana lan ana sapa Imam Abu Abdurrahman As-Sulami at-tabi'i kang bangsa tabi'in al-jalilu kang agung aniku yaqulu ngandika sapa Abu Abdurrahman As-Sulami. Lama yarwi ing dalam sumangsaning riwayataken sapa Abu Abdurrahman As-Sulami hadal haditha ing iki hadis. Beliau meriwayatkannya an Utsman bin Affan saking sahabat Utsman bin Affan. Rupane hadis khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Maknane khairukum utawi luwi bagus-baguse sira kabeh iku man wong ta'allama kang belajar sapa man Al-Qur'ana ing Qur'an. Suwise belajar bisa toli wa 'allama lan mulangaken sapa man hu ing Al-Qur'an. Syekh Abu Abdurrahman As-Sulami seorang tabi'in besar
ketika meriwayatkan hadis khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Yang terbaik dari kalian ialah yang belajar Al-Qur'an dan setelah bisa kemudian mengajarkannya. Beliau meriwayatkan hadis ini dari sahabat Utsman bin Affan. Kemudian beliau membuat satu pernyataan. Apa kata beliau? Hadza utawi iki hadis iku alladzi perkara aq'ada kang nglungguhaken apa alladzini ing ingsun muq'adi ing dalem nggon lungguh ingsun hadza ya iki muq'ad. Yushiru awi isyarah sapa Abdurrahman As-Sulami. Yushiru awi isyarah sapa Abu Abdurrahman As-Sulami ila kaunihi maring anane Abu Abdurrahman As-Sulami aniku jalisan wong kang lungguh fil Masjidil Jami'i ing dalam Masjid Jami' bil Kufati. Masjid Jami' ku masjid sing kanggo Jumatan. Lah kaya masjid saka tunggal iki masjid, tapi dudu Masjid Jami'. Fil Masjidil Jami'i ing dalam Masjid Jami' bil Kufati kang ana ing dalam daerah Kufah. Yu'allimu halimulangi sapa Abu Abdurrahman As-Sulami Al-Qur'ana ing Qur'an wa yuqri'u lan macaaken sapa Abu Abdurrahman tegese simulangaken pada bae hu ing Al-Qur'an ma'a jalalati qadrihi ing dalam sertane agunge kedudukane Abu Abdurrahman As-Sulami wa kasrati ilmihi lan akehe ilmune Abu Abdurrahman As-Sulami wa hajatin nasilan butuhe manusa butuh ila ilmihi maring ilmune Abu Abdurrahman As-Sulami wa huwa uti Abu Abdurrahman As-Sulami ku yuqri'u mulangaken Quran sapa Abu Abdurrahman As-Sulami annasa ing manusa bi Jami'il Kufati ing dalam Masjid Jami' Kufah min arba'ina awit saking mangsa 40 apane sanatan taun. Bahkan wa alaihi lan ing atase Abu Abdurrahman As-Sulami qara'a maca atau ngaji Quran. Qara'a ngaji Quran sopal Hasanu Imam Hasan wal Husain dan Imam Husain radhiyallahu taala anhuma wa an sairi ahli baitin nubuwah. Abu Abdurrahman As-Sulami seorang tabi'in besar ketika meriwayatkan hadis dari sahabat Utsman bin Affan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Beliau mengatakan bahwa hadis inilah yang telah membuat aku duduk di sini. Di sini itu di mana? Yaitu di salah satu bagian dari Masjid Jami' yang ada di Kufah. Di situ beliau setiap hari mengajarkan Al-Qur'an. Bahkan termasuk di antara murid-murid yang belajar Al-Qur'an kepada beliau ialah dua cucu tercinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Di mana kedua cucu Nabi ini dinyatakan oleh Nabi sebagai dua orang yang akan menjadi pimpinan para pemuda di surga. Sayyidah syababi ahlil jannah. Jadi hadis inilah yang membuat aku sudah dari sejak 40 tahun yang lalu duduk di sini. Saya tidak mau profesi yang lain. Saya tidak tertarik kegiatan yang lain. Padahal beliau itu kedudukannya sangat luar biasa. Ilmunya sangat banyak. Sangat dibutuhkan oleh orang. Tapi beliau memilih untuk mengajarkan Al-Quran. Wa kadza lan kaya mengkene-mengkene Abu Abdurrahman As-Sulami kana ana sapa as-salafu ulama salaf rahimahumullahu taala anaiku la ya'diluna ora pindah sapa salaf bi iqra'il Qur'ani kelawan macaaken Al-Qur'an ora pindah syai'an ing suwiji-wiji. Jadi tidak beralih ke yang lain. Faqad rawaina mangko teman-teman ngriwayataken sapa kita an Syaqiq bin Abi Wa'ilin saking Syaqiq bin Abi Wa'il seperti yang dijelaskan kemarin wasiat Kanjeng Nabi kepada sahabat Abu Hurairah, belajarlah Al-Quran, setelah bisa ajarkanlah dan lakukan itu terus sampai mati. Ketika kita belajar Al-Quran dan kemudian mengajarkan Al-Quran sampai
ajal menjemput kita, maka di kuburan kita akan selalu diziarahi oleh ribuan malaikat, bahkan mungkin jutaan malaikat, sebagaimana umat muslim menziarahi Ka'bah. Faqad rawaina mangko teman-teman ngriwayataken sapa kita an Syaqiq bin Abi Wa'il. Saking Syaqiq bin Abi Wa'il, qala ngandika sapa Syaqiq qila ditakokaken li Abdullah bin Mas'udin maring sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu wa an sa'iris sahabati wa an nabihim. Apa kang ditakokaken, apa innaka setune sampeyan iku tuqillu ngidikaken sapa sampeyan as-shauma ing puasa. Sampeyan kok disawang-sawang iku jarang puasa. Pertanyaan ini disampaikan pada sahabat Abdullah ibn Mas'ud. Apa jawaban beliau? Qala ngandika sapa Abdullah bin Mas'ud, inni satune ingsun iku idza sumtu, ing dalam nalikane puasa sapa ingsun, dhauftu mongko apes sapa ingsun, beli kuat anil qiraati saking maca Quran. Isun bisai jarang puasa iku karena baka puasa awake abot lemes ora kuat dijak maca Quran. Sedangkan membaca Al-Quran lebih aku cintai daripada puasa sunnah. Masya Allah. Wa tilawatul Qur'ani uti maca Al-Qur'an iku habbul wi didemeni ilayya maring ingsun. Kadza kaya mengkene hadis fin nasyri ing dalam kitab An-Nashr fil qiraatil asyr. Fa ulima mangko dikinawuri min hadainil haditsaini saking ikilah hadis loro. Apa anna qiraatul Qur'ani, tapi ya mengkonon. No. Beli puasae gantiye ngakiaken maca Quran. Kin si wis beli puasa beli maca Quran. Wah, ya wis. Fa'ulima mangko dikinawari min hadainil haditsaini saking ikilah hadis loro. Apa anna qiraatul Qur'ani satune maca Quran iku afdalu a'malil birri, luwi utama-utame pira-pira amal kebagusan kulliha ya sekabehane a'malil bir. Li annahu karena satune kelakuan iku lamakana ing dalam sembangsane ana sapa man wong ta'allama kang belajar sapa man Al-Qur'an ing Qur'an aw 'allama atau mulangaken sapa man hu ing Qur'an aniku afdalan nasi luwi utama-utame manusa aw khairuhum atau luwi bagus-bagusen nas dalam mengko nuduhaken apa man ta'allama Al-Qur'an aw 'allama afdalan nas alama ing atase keterangan kulna kang wis ngucap sapa kita. Jadi dari dua hadis ini maka diketahui bahwa membaca Al-Quran merupakan amal kebajikan yang paling utama. Kenapa? Karena kalau orang yang belajar kemudian mengajarkan Al-Quran dinyatakan Nabi sebagai manusia paling baik, manusia paling utama, maka berarti apa? Menyibukkan diri dengan membaca Al-Quran itu pekerjaan yang paling utama. Fa in qulta mangko lamun ngucap sapa sira ayyuma afdal ta'allumul Qur'an atau ta'allumul fiqhi. Ayyuma utawi ende-ende perkara iku afdalul utama. Ta'allumul Qur'ani belajar Qur'an atau ta'allumul fiqhi atau belajar fikih. Ketika ditanyakan mana yang lebih utama antara belajar Qur'an atau belajar fikih, qultu mangko ngucap sapa ingsun. Qala ngandika sapa Ibnul Jauzi, Imam Ibnul Jauzi, ta'allumul lazimi utai belajar kang wajib kang tetep min huma saking Quran lan fikih ku fardun fardu alal a'yani ing atase pira-pira kahanan. Wa ta'allumu jami'ihima utai belajar sekabehane Quran lan fikih ku fardun fardu alal kifayati ing atase kifayah. Idza qama ing dalem nalikane jumenengi bihi kelawan ta'allumu jami'ihima sapa kaumun siji kaum sakota mongko gugur apa sakota mongko gugur fardun alal kifayah anil baqina saking pira-pira wong kang sekarine. Anil baqina saking pira-pira wong kang sekarine. Imam Ibnul Jauzi menjawab bahwa belajar Al-Quran dan belajar fikih yang memang tidak bisa dihindari, yang harus itu ya fardun alal a'yan, fardu ain. Tapi kalau belajar semuanya, artinya belajar semua itu mendalami sedalam-dalamnya, maka dua-duanya baik itu mendalami fikih atau mendalami Al-Quran, maka itu hukumnya fardu kifayah.
Kalau sekedar untuk kita membaca Al-Quran dengan benar, fardu ain bagi yang ingin membaca Al-Quran. Kalau sekedar fikihnya untuk menjalankan rukun Islam, kewajiban-kewajiban, ya maka sama, fardu ain. Tapi kalau mendalami, maka dua-duanya sama, fardu kifayah. Lah sekian lamun sing fardu ain wis, kira-kira mana yang didahulukan, mana yang diprioritaskan? Apakah fikih atau Al-Quran? Ketika kita ingin belajar lebih, yang fardu ainnya sudah, kemudian selebihnya itu mana yang lebih diprioritaskan antara fikih dengan Al-Quran? Maka beliau menjelaskan lebih diprioritaskan fikih karena itu menjadi kebutuhan masyarakat yang lebih luas. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'in furido mongko lamun diparil, fa'in furido mongko lamun diparil opal kala munggunam fil mazidi, opal kala munggunam fil mazidi ing dalam kang luwih min huma saking Quran dan fikih ala qadril wajib, luwi-luwi ala qadril wajibi ing atase ukuran kang wajib fi haqqil ahyani dalam haqqe pira-pira kahanan. Ahyan itu individu. Priben fatasyahulu mengkau tawi dadi ketungkul bil fikih kelawan fikih wa afdalu li utama minal qiraati ketimbang saking maca Quran. Kenapa demikian? Wa dzalika uta mengkono at-tasyahul bil fikhi afdal iku raji'un balik ila hajatil insani maring kebutuhane manusia. Li'annal fikha krana setune fikih ku afdalu li utama minal qiraati ketimbang saking maca. Jadi paham itu lebih unggul daripada sekedar membaca tapi tidak paham. Wa inna makana lan aing pestine ana sopal qari'u wong kang maca fi zamanin nubuwati ing dalam zaman kenabian huwa ya qari aniku alaf qoha kang luwi fikih, aniku alaf qoha kang luwi alim fikih, aniku alaf qoha kang luwi faham, aniku alaf qoha kang luwi faham agama. Falidhalika mongko krono arai mengkono kanal qari fi zamanin nubuwati huwal afqah kuddima didinginaken sopal qari'u wong kang maca sopo al-qari wong kang ahli bacaan fis sholati ing dalam solat. Kada kaya mengkene keterangan fi syarhil Bukhari lil Aini kedua Imam Badruddin Al-Aini pun. Kenen ya. Ning zamane Kanjeng Nabi ketika ada sahabat yang disebut sebagai qari, maka dipastikan dia itu juga faqih. Ketika ada sahabat itu akra, maka dipastikan sahabat itu afqah. Itu zaman Kanjeng Nabi. Jadilah sahabat apal Quran, pinter bacaan Quran, kemudian tidak paham isi Al-Quran, itu tidak ada. Dipastikan yang korek itu ya faqih, tapi faqih belum tentu korek. Nah, karena itulah dalam riwayat hadis ketika ditanyakan siapa yang lebih utama menjadi imam sholat, maka merujuk kepada hadis yang lebih diutamakan ialah al-aqra. Kenapa? Karena dulu di zaman Nabi aqra itu pasti afqah, qari itu pasti faqih. Lah sekarang tidak. Pirang-pirang wong sing apal Quran tapi orang ngerti sing diwacai apa. Pirang-pirang korek tapi ora faqih. Ya sing faqih ora korek, iya pirang-pirang maning Mas Pak. Loh, maka dalam sholat itu ketika ada qari dan faqih, yang didahulukan menjadi imam adalah faqih, dengan catatan bacaannya sudah bacaan yang cukup untuk mengerjakan sholat. Tajuzu bihis sholah. Itu. Ini tentang tentang idealisme, tentang afdoliyah. Afdoliyah memang ana afdoliyah sing arane dadi imam iku sapa sing kudu didinginaken. Lah iku sing paling pertama adalah al-afqah. Langko suwise al-afqah nembe al-aqra. Langko suwise al-aqra nembe al-asan yang paling sepuh. Jadi seandainya semuanya itu alim semua, qiraahnya bagus semua, maka yang diutamakan adalah yang sepuh. Lah sepuh KB misalnya, no iya, atau nom KB sepantaran KB, maka yang lebih diutamakan itu yang suaranya paling merdu.
Nah, suaranya merdu kabeh, maka diutamakan yang paling tampan. No, sing paling ganteng. Wih, ganteng kabeh. Ndek sing didinginaken. Lah maka didinginaken sing paling ayu rabiye. No, jadi sing blesak mundur, sing blesak mundur. Sing paling ayu rabiye. Kenapa? No, sebab sholatnya lebih khusyuk karena tidak khawatir tergoda dengan jamaah. Orang rabiye wis ayu dewek sih. Nah, itu. Aja sampai sing rabiye blesak jadi imam tergoda dengan jamaah, bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ahadithi. Ai hadza tegese utawi iki ku babul ahadithi, bab nerangaken pira-pira hadis fi fadaili man, ing dalem nerangaken pira-pira keutamaane wong allama kang mulangi sapa man waladahu ing anake man Al-Qur'an ing Qur'an. Keutamaan orang tua yang mengajari Al-Qur'an anaknya, yang mengajari anaknya Al-Qur'an. Wal waililan cilaka liman kedue wong taroka kang ninggalaken sapa man hu ing allama waladahul Qur'an. Maka kemarin saya berkali-kali mengatakan, tolong belajar, tolong ngaji ya. No, orang mesti sampeyan toli bakal sing ngarane ngaji mondok toli kudu dadi bunyai, kudu dadi kiai beli. No, setidaknya itu bisa untuk modal kanggo mulangi anak rabi. Aja sampai anak kita diulangi nih wong sejendingin. Kira-kira orang tuanya dulu yang mengajar. Terutama yang pokok-pokok, yang prinsip-prinsip. Aqaid 50 misalnya, cara wudhu, cara sholat, Fatihah, tasyahud. Itu kira-kira orang tuanya dulu yang mengajari. Jangan biarkan orang lain. Celaka sampai kemudian ada orang tua tidak mengajari anaknya Al-Qur'an. Coba perhatikan nanti, begitu besar reward yang Allah siapkan untuk para orang tua yang mengajari anaknya Al-Qur'an. Ruwiya diriwayatakan an Abdullah bin Samurah saking Abdullah bin Samurah radhiyallahu anhu an sairis sahabati wa an nabihim. Apa kang diriwayataken qala ngandika sapa Abdullah, inna rajulan setuhune wong lanang siji iku atan nekani sapa rajul an nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala maqaduli matur sapa rajul, ya Rasulullah, duh utusane Allah. Tapi ya tantangannya mengkodon biasa. Ari mulang anake wong si gampang, mulang anake dewek angel. Ya justru karena angel iku aja toli malah diserakaken ning wong sing penting bayar. Apa maning wis nyerakaken ora bayar. Ya Allah. Faqala mengkoni matur sapa rajul, ya Rasulullah, duh utusane Allah, ma ajru man 'allama waladahul Qur'an. Ini para orang tua yang menitipkan anaknya juga mesti tahu ini loh, bahwa jasa para ustadz, para kiai, para guru yang sudah mengajar mendidik anaknya sampean itu luar biasa. Sampeyan masrakaken anak ngaji, mondokaken anak niku dudu gedeaken kiai dudu. Mbebani, Masya Allah. Iya. Bebani. Ya coba sekian ya. Waya lagi enak moreng karo anak rabi. No, iya. Ora kanda-kanda maning azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, ya kudu gawe wudu gini sih cah. Loh, iya kan? Wes. Waya lagi enak-enake plesir karo anak. No, waya mulang. Ya kudu balik. Tapi lamun karo anak karo rabibe kan beli. Bisa diatur. Camai komaning, semangai komaning. Kinsi beli dinteni, no iya, dinteni. Kadang-kadang wis jare dewek saya berdikomati dewek pela, beli malah sengaja pujian, beli komat-komat. Allah karim.
Ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah kemudian bertanya, "Ma iku apa ajruman utawi ganjarane wong?" Allama kang mulangi sapa man waladahu ing anake man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Apa maning wis diwulangi, dipakani, dialap mantu pisan, wah wis masyaallah wis. Iya. Itu sulit sekali untuk membalas jasanya. Iya. Karena bukan cuma statusnya murabbir ruhi wal jasad, tapi murabbir ruh wal jasadain. Iya, wal jasadain. Man ma iku apa ajurman uti ganjarane wong allama kang mulangi sapa man waladahu ing anake man Al-Qur'an ing Qur'an. Mangane Kiai Bishri niku kula pernah oli cerita sang siji Kiai Bishri iku nalikane mangkat haji. Iku ya santai bisa ning kanakku. Santai bisa. Waya azan ya ora gage-gage. Nah, tiba-tiba ana bature sing barengi haji ngomong, "Kiai, mangga yuk sareng kali kula mbakaten badhe mangkat jamaah." Sira kali mangkat jamaah bae. Kita ning kene iki lagi istirahat. No iya, ning kan wis digedhag-gedhag wae santri wae jamaah, masa ning kene kon jamaah maning. Santai lho arep kapan? Kepokok kiyen ki mumpung lak santri. Kala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Dawe Kanjeng Nabi kalamullah la ghayatalah. Kalamullah utawi dawe Allah iku la ghayata ora ana katog iku maujud lahu kedue kalamullah. Jadi Al-Qur'an itu firman Allah. Firman Allah itu adalah puncak yang tertinggi. Laka sing mundhati. Faja'a mangko nritaka sapa Jibrailu malaikat Jibrail alaihi salam. Faqala mangko nuli matur sapa Kanjeng Nabi, ya Jibrailu he Jibrail, ma iku apa ajruman uti ganjarane wong allama kang mulangi sapa man waladahu ing anake man Al-Qur'an ing Qur'an. Kala ngandika sapa Jibrailu malaikat Jibrail, ya Muhammad he Muhammad Al-Qur'an uti Qur'an iku kalamullah dawe Allah, la ghayata ora ana katog iku maujud lahu kedue kalamullah. Fasaida mangko nuli munggah sapa Jibrailu malaikat Jibrail, fasala mangko nuli takon sapa Jibrail Israfil ing malaikat Israfil alaihi wassalam. Faqala mangko nuli ngandika sapa Israfil, ya Jibrailu he Jibrail Al-Qur'an uti Qur'an iku kalamullahi dawi Allah, la ghayata orana katogiku maujud lahu kedue Al-Qur'an. Kala ngandika sapa rawi, kala ngandika sapa rawi Abdullah bin Samurah, summa nazala mangko kari-kari temurun sapa Jibrailu malaikat Jibrail ba'du ing dalam sakwise qala ya Jibrail Al-Qur'an kalamullah, setelah dijawab oleh malaikat Israfil. Temurun ila Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala mangko nuli ngandika sapa Jibrail, ya Muhammad he Muhammad rabbuka uti pangerane reku yukri macaaken sapa rabbka ing sira assalama ing salam. Wa yaqulu lan ngandika sapa rabb man utawi sapa wong iku allama mulangi sapa man waladahu ing anake man Al-Qur'an ing Qur'an, fa ka'annama hajja mangko kaya haji sapa man asyrata alafi hajjatin kelawan 10.000 haji. Ya Allah, coba. Wa ka'anna ma'tamaran kaya umrah sapa man asyrata alafi umratin kelawan 10.000 umrah. Wa ka'anna ma'ataqulan kaya merdekakaken sapa man asyrata alafi raqabatin ing 10.000 awak-awakan min waladi Ismail saking keturunan Nabi Ismail. Jadi bukan budak biasa. Wa ka'annama ghazalan kaya perang sapa man asyrata alafi ghazwatin kelawan 10.000 perang. Wa ka'annama at'amalan kaya aweh mangan sapa man asyrata alafi muslimin ing 10.000 wong Islam.
Jai'in kang kempong, wa ka'anna makasalan kaya nyandangi sapa man asyrata alafi muslimin ing 10.000 wong Islam arin kang webuda, wa yakunu lan ana apa Qur'anan iku ma'ahu ing dalam sertane man fil qabri ing dalam kuburan, hatta yub'atsa sehingga ditangekaken saking kubur sapa man, hatta yub'atsa sehingga ditangekaken saking kubur sapa man, wa yadkhululan abot apa mizanuhu timbangane man, wa jazalan lewat sapa man ala sirati ngatasi dalan, ala sirati ing atase siratal mustaqim, ala sirati ing atase siratal mustaqim kal barqi kaya kilat al khotifi kang nyamber, walam yufariq lan ora ninggalaken, ora misai, ora ninggalaken hu ing man opal Quran hatta yungzila sehingga nempataken apa Quran hu ing man minal karamati saking kemuliaan afdolama ing luwi utama-utami perkara yatamana kang ngarep-ngarep sapa man hu ing ma kadza kaya mengkene hadis fi tafsiril Fatihah. Ada seorang laki-laki datang kepada baginda Nabi, kemudian dia menanyakan apa pahala yang telah Allah siapkan untuk para orang tua yang mengajari anaknya Al-Quran. Maka Nabi menjawab, Quran itu kalam Allah. Kalam Allah itu puncak. Pog. Jadi orang bisa diukur. Quran itu kalam Allah, puncak yang tidak ada yang bisa lebih tinggi darinya. Jadi tidak bisa diukur. Wis. Tiba-tiba setelah menjawab itu kemudian malaikat Jibril datang. Kanjeng Nabi takon kalau malaikat Jibril, ganjarane wong tua sing mulangi anak Quran apa? Jare Jibril, Quran iku kalame Gusti Allah sing pogening pog. Toli malaikat Jibril munggah. Ketemu kalau malaikat Israfil, takon kalau malaikat Israfil, apa sih ganjarane wong tua kang mulangi anake Al-Quran? Jawabane Israfil, Quran iku kalame Gusti Allah, laka sing bisa ngungkuli. Puncak kang paling pok, laka sing bisa ngungkuli. Lah kemudian Jibril bertanya kepada Allah, setelah mendapat jawaban dari Allah, Jibril turun kepada Kanjeng Nabi. Lah, ning kene sebelum kita masuk, saya ingin jelaskan sedikit masalah ilmu hadis. Hadis dengan potret semacam ini itu dalam ilmu hadis diroyah atau dalam ilmu mustalah hadis disebut dengan hadis musalsal. Jadi hadis musalsal itu hadis yang diriwayatkan oleh rawi dengan menggunakan kalimat yang sama, cara yang sama, keadaan yang sama. Itu namanya hadis musalsal. Macamnya pirang-pirang. Macamnya pirang-pirang hadis musalsal itu. Ana musalsal bis subhah. Musalsal bis subhah itu orang meriwayatkannya itu dengan menyerahkan tasbih. Dia dulu ketika mendapat riwayat itu dari gurunya menyerahkan tasbih. Dan gurunya mendapat riwayat itu dari gurunya dengan menyerahkan tasbih. Maka hadis ini disebut musalsal bisubhah. Ana maning musalsal bil mahabbah. Nah, yaitu Nabi ketika mengatakan kepada sahabat itu dengan muqaddimah ana uhibbuka. Saya mencintaimu karena Allah. Maka jangan pernah tinggalkan selepas sholat untuk membaca doa Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kemudian sahabat ini meriwayatkannya kepada tabi'in juga mengawali dengan kalimat aku mencintaimu karena Allah. Jangan kau tinggalkan setiap selesai sholat mengucapkan Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Tabi'in kepada tabi'in dan seterusnya seperti itu. Ini namanya musalsal bil mahabbah. Ada lagi musalsal bir rahmah, yaitu hadis pertama yang diriwayatkan ialah tentang hadis perintah untuk menebarkan kasih sayang kepada makhluk Allah yang ada di atas bumi. Dan orang yang bisa menebarkan kasih sayang kepada makhluk yang ada di atas bumi, maka dia akan disayang oleh penduduk langit. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Maka hadis ini itu kemudian disebut dengan musalsal birrahmah. Ana maning musalsal bil lihyah. Yaitu Nabi ketika menyampaikan hadis itu sambil pegang jenggot.
Sahabatnya ketika meriwayatkan itu kepada tabi'in sambil pegang jenggot. Tabi'in ketika meriwayatkan pada tabi'in itu sambil pegang jenggot. Nah, itu maka disebut musalsal bilihnya. Repot tekaning sekian sampai tekaning Indonesia lah kiai penwetakan beli duwe jenggot. Ana maning musalsal bisahil, yaitu dulu ketika diriwayatkan itu posisinya berada di pinggir sungai. Nah, maka musalsal bisahil. Ada lagi musalsal bil mu'ammar, yaitu ketika diriwayatkan orang yang meriwayatkannya itu usianya minimal sudah 70 tahun. Karena orang itu disebut mu'ammar, berpanjang itu kalau usianya 70 tahun. Nah, itu nanti diriwayatkan lagi. Nanti kita meriwayatkan kepada orang lain ketika usia kita sudah 70 tahun. Nah, itu namanya musalsal bil mu'ammar. Macam-macam. Ada musalsal bil musafahah, yaitu ketika meriwayatkan itu sambil salaman. Mung bae salaman makanan. Salaman nih. No, salaman nih. Makanan. Ya. Duduk makanan, salaman nih makanan. Maka kemudian sampai anak keterangan barang siapa yang bersalaman dengan orang yang pernah bersalaman denganku, dengan orang yang pernah bersalaman dengan orang yang bersalaman denganku, seperti orang yang bersalaman dengan aku, kata Nabi. Yaitu musalsal bil musafa. Ada yang bitasbik, ngapurancang begini. Nah, ini musalsal ini. Kenapa? Karena masing-masing itu mengatakan Quran adalah kalam Allah la ghayatalah. Baik. Kemudian setelah mendapat jawaban dari Allah, malaikat Jibril turun kepada Kanjeng Nabi. Turun kepada Kanjeng Nabi kemudian mengatakan, "Ya Muhammad, Allah menyampaikan salam untukmu." Kemudian Nabi menjawab, "Alaika wa 'alallahi salam." Dan Allah berfirman, barang siapa yang mengajarkan Al-Quran pada anaknya, maka seakan-akan dia telah haji 10.000 haji. Seakan-akan dia telah melakukan ibadah umroh 10.000 ibadah umroh. Seakan-akan dia telah memerdekakan budak dari keturunan Nabi Ismail sebanyak 10.000 orang. Seakan-akan dia telah ikut perang di jalan Allah sebanyak 10.000 kali perang. Seakan-akan dia telah memberi makan 10.000 orang Islam yang kelaparan. Padahal kita tahu, memberi satu suapan saja kepada orang yang kelaparan itu pahalanya lebih utama daripada membangun 1000 masjid jami'. Luqmatun fi batni ja'i' khairun min bina'i alfi jami'. Syekh Abdul Qadir Jilani. Satu suapan yang masuk ke dalam perut orang yang betul-betul lapar itu lebih baik daripada membangun 1000 masjid jami'. Kadang-kadang orang membangun masjid itu sudah padahal nggak dibutuhkan. Masjidnya wis pirang-pirang, masjid yang pertama masih kemot, tapi bangun maning. Tapi suapan yang betul-betul masuk ke dalam perut orang yang lapar itu adalah betul-betul suapan yang tepat sasaran. Betul-betul dibutuhkan. Tidak hanya sampai di situ. Lebih lanjut Allah mengatakan wa ka'annama kasa asyrata alafi muslimin ar. Seakan-akan dia telah memakaikan pakaian kepada 10.000 orang Islam yang telanjang, yang tidak punya pakaian. Itulah kenapa sekali lagi, saya menghimbau sekali, tolong pokoknya, kira-kira anak iku pertama kali diulang dewek langsung ning wong tuae. Adapun minterakene wis mangga diserakaken ning pondok pendek ning kiai sapa. Wa yakunu ma'ahu bil qabri. Kemudian Al-Quran itu terus akan menemani orang tadi di dalam kuburan sampai dia dibangkitkan. Dan timbangan amalnya berat. Dan dia bisa melewati siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar. Al-Quran tidak pernah sekejap pun meninggalkan dia. Sampai dia ditempatkan di tempat yang mulia, yang melebihi dari yang pernah dia bayangkan dan dia harapkan. Masya Allah, beli nyangka
kita bakal ning swarga dimuliakan kayak kenen mulia. Jadi melebihi dari apa yang dia harapkan, dia bayangkan, dia lamunkan. Wa qala lan ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, man utawi sapane wa iku allama mulangi sapa man waladahu ing anake man ayatan ing siji ayat minal Qur'ani saking Quran. Kapan maukah mulangi se-Quran? Lah sekarang mengajarkan satu ayat saja dari Al-Quran. Misalnya wong tua mulangi anaknya Bismillahirrahmanirrahim sampai anaknya bisa muni Bismillahirrahmanirrahim. Bener muni ya. Satu ayat kan. Kana mongko anak apa dzalika mongkono allama waladahu ayatan minal Qur'an aniku khairan luwi bagus lahu kedeman min ibadati alfi sanatin ketimbang saking ibadah 1000 tahun. Siyamin nahariha ya puasa awane alfi sanah wa qiyamil layaliha lan jumeneng salat ing dalem pira-pira bengine alfi sanah. Wa khairan lebih bagus lahu kedeman min alfi dinarin ketimbang saking 1000 dinar. Tasaddaqo kang sedekah sapa man biha kelawan alfu dinar alal fuqara ing atase pira-pira fakir wal masakin lan pira-pira miskin. Itu satu ayat dari Al-Qur'an. Aja kunsi masyaallah lawas beli duwe anak diparingi anak saking senenge bakal ngeneng-ngeneng turu malah dinyanyeni dinina bobo. Ditembangi kalau siang makan nasi, kalau mana minum susu. Kini tembangan kang salah alamat. Dudu tembangane bocah cilik kunku. Tembangane bapane bocah. Ari awan makan nasi bakal bengi minum. Ari bocah cilik ya awan bengi ya susu. No. Baka awan mangan sega baka bengi nginum susu kun ku dudu bocah bapane bocah. Ya Allah. Waruwiran diriwayatkeun an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam apa annahu satune Kanjeng Nabi qala ngandika sapa Kanjeng Nabi man utawi saben ku allama mulangi sapa man waladahu ing anake manal Qur'an ing Qur'an qalla damangka ngalungi hu ing man sapa Allah taala biqiladatin kelawan kalung min nurin saking cahaya. Oh, maksudnya ya artinya kalungnya itu berkilau, ya ta'ajjabu kang gumun kang kagum minhu saking man sopal awwaluna pira-pira wong awal kabeh wal akhiruna lan pira-pira akhir kabeh, yang membuat semua orang kagum takjub. Wa kadzalan kaya mengkene riwayat qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam man utawi sapane wong la niki masyhur niki hadis niki man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man al-Qur'ana ing Qur'an wa amila lan nglakoni sapa man bihi kelawan Qur'an ul bisa mengko dianggoni disandangi sapa walidahu wong tua loro ni man tajan ing mahkota yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat dauhu kang utai padange taji ku sanuli bagus min dau isyamsi ketimbang saking padang srengenge fi buyutid dunya kang tetep ing dalam pira-pira umah dunia. Fama mangko iku apa zannukum uti penyanani rakabe zannukum uti penyanani rakabe billadzi kelawan wong amila kang lakoni sapa man bihadza kelawan iki Al-Qur'an. Loh, jare Kanjeng Nabi barang siapa yang membaca Al-Quran, hafal Al-Quran dan mengamalkan isi Al-Quran, maka kedua orang tuanya kelak di hari kiamat akan dipakaikan mahkota yang berkilau dan kilaunya lebih terang daripada sorot matahari yang menyinari rumah-rumah yang ada di dunia. Kedua orang tuanya. Artinya apa? Orang tua yang punya anak hafal Quran dan mengamalkan Al-Quran, itu di akhirat kedua orang tuanya akan diperlakukan bak raja dan ratu. Padahal wong tua beli hafal Quran, wong tua beli bisa maca Quran. Fama dhannukum billadzi amila bihadza. Maka coba apa bayanganmu dengan sang anak itu sendiri? Tentu mendapatkan sesuatu yang lebih dari yang didapatkan kedua orang tuanya.
Walidalan krono arai iki hadis qala ngandika sopal hukama upiro-piro ahli hikmah. Karena itu orang-orang bijak berpesan, hakul waladi utawi hake anak ala abawaihi kang wajib ingatase wong tua loro ni walad. Jadi kapan ala niku wajib. Ala wa abawaihi kang wajib ingatase wong tua loro ni walad iku salah satu telu. Perhatikan, hak anak yang wajib dipenuhi oleh kedua orang tuanya itu 3. Tapi ya kita tahu mafhumul adad la yufidul hasr. 3 ini artinya bukan berarti tidak ada hak lain yang harus dipenuhi. Ini yang pertama. Hak yang pertama. Ada 3. Ayo, sebagai orang tua sudahkah kita melaksanakannya? Apa saja 3 itu? Sing pertama ayyusammiya, yo nyento ngarani sopo abawe hu ing walad diarani bismin kelawan aran hasanin kang bagus indal wiladati ing dalam nalikane lahiran. Yang pertama, kasih anakmu nama yang baik. Masya Allah, ngupai aran anak je cantika, bocah itu blesak beli gila-gila. Sing bagus. Kenapa? Karena di balik nama itu ada tafaul, ada harapan baik. Makanya anak wong kali-kali gane karena yakin dewi anak maning mati, dewi anak maning mati, dewi anak maning mati. Padahal arane mau keren-keren. Akhirnya barang sing kaping papate dewi anak ambil aja mati diarani urip. Ya urip. Sampai tekani mati urip. Nalikane lebih ngumumaken innalillahi wa inna ilaihi raji'un, berita duka telah meninggal dunia bapak urip urip terus ditahlili ila hadratiyah urip maning. Betul. Artinya ada hak anak yang wajib dipenuhi oleh orang tua. Pertama kali ketika anak itu lahir adalah kasih nama yang baik, kasih nama yang indah. Dan nama yang terbaik kata Nabi adalah ma'ubida wa mahumida, yaitu nama yang diawali dengan abdun, itu nama yang terbaik. Kalau tidak, nama yang diawali dengan Muhammad atau Ahmad. Ma'ubida wa mahumida. Nah, kemarin kita dapat cerita dari Syekh Muhyiddin itu di Pakistan ada orang namanya Abdul Quddus punya anak 10 laki-laki semuanya hafal Quran dan semua anaknya 10 itu namanya diawali dengan Abdun semua. Tapi Abdun dipunten. Kapan arahnya Abdun terusane itu harus Asmaul Husna, harus nama Allah. No, iya. Anak aran je Abdul Ahmad. Masa Abdul Ahmad? Sabarane Abdul Setia Bakti. Abdul Setia Bakti. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Latif. Ma'ubidah. Kasih nama yang bagus. Kalau tidak Abdun, ya kasih nama anak kita dengan tokoh-tokoh yang soleh. Nama-nama para nabi, tokoh-tokoh yang soleh. Bukan angel-angel, ya lurus Quran. Ake kalimat-kalimat Quran sing maknai bagus dan terdengar indah kalau dibuat nama. No. Jukut pesong Fatihah jangan langel adu-adu. Oh iya, surat Al-Hujurat Fatihah bae. Pengen ning pondok anak. Wong duwe anak lanang maning. Ya mung beli kaya wong Pakistan sampai 10 kinsi mung 4. Iku arane jukute sing Fatihah kabeh. Anak pertama Rahman, anak kedua Rahim, anak ketiga Malik, anak kepapat Mustaqim. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin ihdinas siratal mustaqim. Rahman Rahim Malik Mustaqim. Wonge bagus pisan karo kula.
Bakal kula lewat dheweke nang ngarepane omah pasti kon mampir. Bakal wis mampir dijak ngopi bareng. Bakal wis kopiye metu udude metu. Wah ya. Bakal waya mangan dijak sarapan. Saking bagusnya sampai melu ndongakaken, ya Allah muga-muga wong kin lamun diparingi rabine meteng maning duwe anak aja lanang, ya Allah wadon malah ndonga wadon iku wadone ping 3 ndambekan. Wadon. Apa sih? Mbokaten duwe anak lanang maning diarani walad dolin. Wis cukup lah Rahman Rahim Malik karo Mustaqim. Ya karuan sih. Ngupai aran anak jukute sang surat Fatihah kabeh kapan ngundang kaenakan. Beli siji-siji langsung kabeh bae Al-Fatihah kabeh anake. Ahmad Muhammad itu termasuk nama terbaik. Nah, kalau tidak Ahmad Muhammad misalnya cari nama nabi yang lain. Di Dalail Khairat itu ada 201 nama Nabi Muhammad ditulis di situ. Masih kurang, buka kitabnya Syekh Ismail An-Nabhani. Di situ beliau mengatakan Nabi memiliki 1000 nama. Beliau mencantumkan nama-nama Nabi bukan hanya dari riwayat, bukan hanya dari Al-Quran, tapi juga beliau mengecek nama-nama Nabi yang ada di kitab-kitab terdahulu. Ning kitab Zabur Kanjeng Nabi ku disebut dengan nama apa saja, di kitab Taurat dengan nama apa saja. Itu Bismillahirrahmanirrahim. Aran sing bagus, iku sing pertama. Sing nomor loro, wa yu'allima lan mulangi sapa abawaihi hu ing walad Al-Qur'an ing Qur'an wal adab lan adab wal ilma lan ilmu. Yang kedua, hak anak yang wajib dipenuhi oleh orang tua ialah mengajarinya Al-Qur'an, mengajarinya tata krama, mengajarinya ilmu. Kewajibannya orang tua gitu. Mulangi Quran, mulangi adab, mulangi ilmu. Anak diulangi tata krama, sopan santun. Bila perlu kita sebagai orang Jawa ajarkan kepada anak kita bahasa kromo inggil. Yang pun sih bahasa Indonesia bahaya, masya Allah. Watir temen lamun anaknya awit cilik ora diulangi bahasa Indonesia, tekaning gede ora bisa bahasa ini. Kulaku cilik blilokan dibelajari bahasa Indonesia, dibelajarani babasan. Kula cilikku, iya. Bahkan jaluk gawe susu kak, kelingan kula masih kelingan. Mi damel cucu, kelingan iya. Damel cucu, dorong bisa ngomong es, dorong bisa. Kelingan, ya Allah. Gede bisa dewek sih bahasa Indonesia, no. Ya ora kalah lah karo sing sekolah, bagian SD beli tamat. Mungkin sih awet cilik dibelajarani bahasa Indonesia, ya ora bisa tekaning gede dijak bebasanku plonga plongo tilang tilong delongap delongop celula celulu. Wa kullahuma qaulan karima. Berkatalah kepada kedua orang tuamu dengan perkataan yang mulia. Lagi anak ini Jawa, yaitu apa? Kromo inggil. Dibelajari bahasa Indonesia. No, waya mbok tuwae takon nganggo babasan kah? Diblaweni. Ajam nih, beli ngerti babasan kok, ngerti bahasa Indonesia. Oh konon, akhirnya mbok tuwe meluan bahasa Indonesia. No, waya putuwe melayu-melayu, no, watir tiba arane wong tua. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Nanti kalau jatuh keceklek. Ya Allah. Iya. Waya turu ki diganggu, waya turu diganggu. Ning ponakane pada teka. Wes diumbangi ning mbok tuwa. Jangan. Itu tidur baru blegesek. Nanti kalau waktunya bangun juga jenggelek sendiri. Kayak bisa mbok ngomong jenggelek sendiri kayak bisa. Ya Allah.
Ini kewajiban orang tua kepada anak. Ajari Al-Quran, ajari adab, tata krama, termasuk cara ngomong, cara bicara. Ajari ilmu, terutama ilmu-ilmu yang dasar, ilmu-ilmu yang prinsip. Lah nembe sing nomor telu wa ayyahtina lan nyento nyunati sopo abawaihi hu ing walad. Nah yang ketiga baka wayai sunati. Baka bisa ya sunati dewek, beli bisa ya ning dokter kan. Kalau sampai kemudian orang tua tidak mengajari Al-Quran kepada anaknya, bagaimana? Wa idza lam yu'allim lan ing dalam nalikane orang mulangi sapa wong tua Al-Quran ing Quran yastahiqu maka ngahaqi sapa wong tua al-uqubata ing siksa. Ajaranallahu minha fi yaumil qiyamah, ing dalam dina kiamat. Ketika orang tua tidak mengajarkan Al-Quran kepada anaknya, maka orang tua berhak untuk mendapatkan siksa di hari kiamat. Kama qala kaya ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wailun li auladi adam min abaihim. Wailun utawi cilaka li auladi adam kedua piro-piro anak putu Adam min abaihim saking piro-piro wong tuai auladi Adam. Celakalah para anak cucu Adam gara-gara orang tuanya. Gara-gara orang tua mereka yang tidak mengajari Al-Quran, tidak mengajari adab, tidak mengajari kewajiban, sehingga sang anak itu tumbuh menjadi pribadi-pribadi yang bodoh. Itu celaka. La yu'allimuna, orang mulangi sapa aba Al-Quran ing Quran, wal adabalan adab wal fardolan kewajiban, sehingga fayan syauna mongko pada tumbuh pada cukul sapa auladi Adam juhalan hale piro-piro kang bodoh. Ketika itu terjadi, masya Allah ancaman Kanjeng Nabi luar biasa loh. Apa jadi Kanjeng Nabi? Saya lepas tangan dari para orang tua yang seperti itu. Paham li maksudnya lepas tangan? Kanjeng Nabi wis ora peduli orang ladeni wong sing model kaya kono njaluk turun karo isun, ora laden, ora urus. Kanjeng Nabi lepas tangan. Ora gelem ngurusi Kanjeng Nabi. Wa ana utawi ingsun iku bariun wong kang lebaran, wong kang lepas tangan min haula'i saking mengkono-mengkono aba, yakni ngersaken sapa Kanjeng Nabi minal aba'i saking pira-pira wong tua. Kadza kaya mengkene dau fil majalisil misriyah. Maka berterima kasih, bersyukur para orang tua yang memang tidak bisa mengajari anaknya. Ya dihim kang saking piro-piro bocah cilike kaum fil maktabi ing dalam sekolah dasar, ya PAUD, TK, SD, maktab. Istilah sekarangnya kutab, ya. Sekolah-sekolah anak ada di antara mereka membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akhirnya apa? Allah tidak jadi menurunkan siksa. Allah angkat siksanya selama 40 tahun gara-gara bocah cilik maca Al-Quran. Itulah kenapa kita melihat para guru kita begitu senang dengan anak kecil itu. Dijak salaman uang gede beli gelem, tapi kapan kalau bocah cilik beli nolak. Nah itu. Karena ternyata anak-anak kecil itu mereka dalam menjadi benteng dari turunnya siksaan Allah. Anak-anak kecil yang mau belajar Al-Quran. Wa akhrajal yang dikatakan sobat Tirmidzi an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma wa an sa'iri sahabati wa an nabihim an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu satune kanjeng Nabi ku kala ngandika sapa kanjeng Nabi innal ladzi satune wong laisa kang ora nana ora niku fi jawfi ing dalam ati alladzi apa syai'un suwiji-wiji minal Qur'ani saking Qur'an iku kal baiti kaya umat al kharibi kang rusak kang suwung kadza kaya mengkene hadis fit tajrid ing dalam kitab at-tajrid. Jadi orang yang di dalam hatinya sama sekali tidak ada Al-Quran, barang satu ayat pun tidak ada, itu ibarat rumah suwung, rumah yang rusak, bangunan yang rusak. Lah kapan bangunan sing rusak? Bangunan sing suwung iku seneng ditempati ning sapa? Jin dedemit gendruwo apa malaikat? Ya jin gendruwo dedemit we gombel banaspati ku senenge ning umah sing berpenghuni apa umah sing suwung? Makanya orang yang punya Quran tidak mungkin kesambet. Sing kesambet masih belakan maca Quran. Paham ya? Iya. Babul hadits ya hadza tegese utawi iku babul hadits bab nerakan pira-pira hadits as-sahihati kang sahih
al-waridati kang temu ka waqwalil imatilan pira-pira dawe pira-pira imam fi hurmatil alhani ing dalam harame pira-pira pepeladan pepeloan wa taghyiratilan pira-pira ngawahi fi qiraatil qur'ani dalam maca Al-Qur'an. Akhrajang riwayataken sapa Tirmidzi wal Baihaqi an Nabi Hudzaifah radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabiyhim anna sunna Hudzaifah iku qala anna gustune Abu Hudzaifah iku qala ngandika sinten Abu Hudzaifah qala ngandika sinten Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Iqra'u maca asaba sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an biluhunil arabi kelawan pira-pira laguwe wong Arab wa aswatiha lan pira-pira suarae wong Arab wa iyyakum lan wedya sapa sira kabeh wa luhuna alil fisqi ing pira-pira laguwe ahli fasik. Luhun jam'u lahnin bimakna naghmah nagom lagu. Waluhuna ahlil fisqi ing pira-pira lagu ahli fasik waluhuna ahlil kitab ini lan pira-pira lagu ahli kitab loro Taurat karo Injil. No, jadi baca Al-Qur'an sesuai dengan lagunya, ada lagu Qur'an itu ada. Jangan membaca Al-Qur'an dengan lagunya orang-orang fasik. No. Maksudnya beriben maca Qur'an nganggo lagu dangdut. Maca Qur'an lagu nganggo apa? Nganggo lagu apa? Campur sari misalnya. Maca Quran nganggo lagu apa maning? Gejak-gejok apa? Ya, iya. Atau lagunya Yahudi, lagu Nasrani seperti orang-orang ketika nyanyi di gereja misalnya. Fa innahu mongko stune kelakuan iku saya jiu bakal teka ba'di ing dalam sawise ingsun sapa kaumun kaum yurajjiuna kang pada nglagokaken sapa kaum Al-Qur'an ing Qur'an tarji'al ghanai kelawan kaya nglagokaken lagu atau yurajji'una kang bolan baleni sapa kaum Al-Qur'an ing Qur'an tarji'al ghanai kelawan kaya bolan baleni lagu warahbaniyati lan lagu kerahiban wan nawhilan rerintih macam-macam. Itu sudah diprediksikan oleh Nabi bahwa orang itu nanti akan membaca Al-Qur'an dengan lagu yang macam-macam. Lagu yang rerintih kayak wong ambil nangis-nangis kok. Al-Qur'an yang mereka baca tidak melampaui tulang selangkanya. La yujawizu orang lewati apa Quran hanajirahum ing piro-piro balung selangka. Balung selangka itu tulang yang ada di tenggorokan ini loh, tulang selangka. Hanajirahum ing piro-piro tulang selangkae kaum. Maftunatan halid difitnah apa qulubuhum pira-pira atine kaum wa qulubuman lan pira-pira atine wong yang jibu kang gumunaken hum ing man apa sya'nuhum tingkae kaum kadza kaya mengkene hadis zakarun turu ing dasopal jambari wa mishkatul masabih lan kitab mishkatul masabih wa kharajalan riwayatkan sahaba Ibnu Aimin fil hilyatin dalam kitab hilyan Abi Umamah radhiyallahu anhu wa an sayyidis sahabati wa an nabiyyi ma'anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya kunu bakal tinemu fi akhir zaman ing dalam akhir zaman sapa didanul qurra'i pira-pira ulere pira-pira ahli bacaan Al-Qur'an. Mereka diumpamakan seperti ulat. Faman mangkoti sapane wong iku adraka nemu sapa man zalika zamana ing mengkono zaman falyata'awwal mangko becik njaluk kareksa sapa man minhum saking didanul qurra wa akhrajal ngriwayataken sapa Tabarani an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna gustune kanjeng Nabi ku kala ngandika sapa kanjeng Nabi satakhruju bakal metu sapa qaum pira-pira kaum min ummati saking umat ingsun yashrabuna kang padha nginum sapa qaum Al-Qur'an ing Qur'an kasyarbihim kaya nginume aqwam allabana ing susu. Ya Allah, artinya apa? Al-Quran itu hanya menjadi bacaan yang keluar masuk di mulut, itu. Tapi ayatnya tidak pernah dihayati, kandungannya tidak pernah diaplikasikan dalam kehidupan. Wa aidan lan kelawan mali akhrajang riwayataken
Sapa At-Tabarani an Abisin Al-Ghifari radhiyallahu anhu an sari sahabati wa an nabihi manin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam anna usne kanjeng Nabi ku kala ngandika sinten kanjeng Nabi badiru enggal-enggala sapa sira kabeh balapana sapa sira kabeh bil amali kelawan pira-pira amal sitan ing perkara 6. Artinya apa? Bersegeralah beramal sebelum datang 6 hal. Ada sampai kedinginan tekai 6 perkara. Gagi yang amal, badiru bil amal. Apa 6 perkaraku? Siji imaratas sufai, rupane mimpine piro-piro wong bodoh. Ketika orang-orang bodoh itu menjadi pemimpin, wah itu sudah bahaya itu. Bahaya. Wa kasrata syurti lan akehe polisi. Wes mulai sekin uang pada pengen bagian adol telung bau patang bau. Sing penting tadi polisi. Ana maning si maknani wa kasrata syarti lan akehe syarat. Jadi orang itu menjadi rewel. Sesama muslim sudah hilang kepercayaan. Ketika perlu apa lah itu maka harus ada MOU, harus ada hitam di atas putih. Itu kasratus syarti, akehe syarat. Zaman bagian si beli pada amanai, pada saling percayai. Wa bai'al hukmi lan adol hukum. Hukum sudah dijual belikan. Bagi yang punya uang maka hukum itu tumpul. Tapi bagi yang miskin hukum itu tajam. Karena orang miskin tidak bisa membeli hukum, nggak punya uang. Wastighfafan lan ngeremehaken bidami kelawan getih. Apa maknanya? Darah itu tidak ada harganya. Wes boke. No. Masalah titik pateni. Ana wong lagi nongkrong bacok. Wes mulayan. Geng motor itu kan, ana wong lagi dodok ning dalan, party bacok, pok, lunga, masya Allah, nggak ada harganya darah sudah. Wa qati'atur rahimi lan megotaken sanak sedulur. Mulai hari sedulur kaya wong sejen ngundaki sedulur. Ning pondoke keding gumekono. Kakang Adi jorakur. Wanaswan lan ahli mendem. Wanaswan lan ahli mendem. Yattakhiduna. Wanaswan lan wong kang mendem. Wanaswan lan wong-wong kang mendem yattakhiduna kang dadekaken sapa naswan Al-Qur'an ing Qur'an didadekaken mazamira ing pira-pira nyanyian. Yuqaddimuna ngajuaken sapa naswan ahadagum ing salah sijine naswan liyughanniya supaya nyanyi sapa ahadagum ing naswan wa ing kana halisajan ana sapa had aniku aqallahum luwi kidiki naswan apane fikih pemahaman agamae. Kemudian munculnya orang-orang yang ya wis mendem. Oh iya, mendem ku maknane priben? Maknane menjadikan Al-Qur'an seperti nyanyian, dilakukan, dilombakan. Kemudian salah satu di antara mereka diajukan untuk melantunkan walaupun dia adalah yang paling minim fikihnya. Ya wis ana kabeh, wis wujud kabeh. Wis lah level RT ende RT sing pinter. Level tingkat warga ende RW sing pinter. Level tingkat desa ende brok misalnya kuwu sing pinter. Level camat ende camat sing pinter. Walaupun iya anak bupati sing pinter, camat sing pinter kah, tapi dibanding karo sing bodoh, sing nalikane pilihan iku menang karena menang duite, menang lobby, masih biasa sing bodoh. Makanya ya masyarakatnya warganya diatur ya orang keruan-keruan. Karena apa? Karena orang bisa ngatur, goblok sih. No.
Mana yang harus diprioritaskan? Beli katon. Ana wong melarat sing umerpan gebruk beli katon. Ana wong melarat sing ora bisa mangan beli katon. Katone sedulur dewek, batur dewek. Bro, mana yang menjadi prioritas? Orang-orang miskin, anak-anak yatim, diberdayakan misalnya, terutama yang orang tuanya tidak mampu. Justru pemberdayaan anak yatim yang ada di desa-desa itu gerakan sosial masyarakat. Sama bisa ditanya, bro. Mana yang gerakan desa? Mana yang gerakan kabupaten? Sing anak orang-orang baik, sing ustad-ustad, ayo ke ngumpulakan wong sugi apa ke kita santun anak yatim apa? Itu yang ada gerakan dari bawah. Wa akhrajalan diriwayatkan Sahih Ibnu Asakir an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa wardahuma wa an sa'iris sahabati wa an nabihim an Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sebenarnya pemimpin ora pati pinter iku ora apa-apa, yang asalkan pendampingnya itu orang pinter. Pinter sing bener. Seperti zamannya Nabi Yusuf. Itu rajanya tidak begitu cerdas, tapi Nabi Yusuf sebagai wazir, sebagai menterinya, sebagai pendampingnya itu cerdas beliau. Inni hafizun alim. Nah itu nggak apa-apa. Tapi mana yang ketika merekrut pendamping itu atas dasar kualifikasi kemampuan? Mana? Ayo. Mulai dari level menteri. Adalah kalau level menteri sih yang betul-betul kualifikasinya kemampuan. No. Tapi tidak bisa tetap terjerat. Mereka yang dulu punya jasa mati-matian mengkampanyekan, ya tetap dianjingkan ning kabinet. Makanya orang aneh kalau sampai di level daerah, sampai di level desa, endi sing dadi pejabat, ya kuwen sing baune dari cucuke. Urusan pinter atau bodoh, urusan nomor 17. No, kayak fadilah sholat berjamaah. Wa akhrajalan diriwayatkan Sahih Ibnu Asakir an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa an sa'iris sahabati wa an nabihim. Anin nabiy saking kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Qala ngandika sapa kanjeng Nabi, saya kunu bakal anak. Nah, kadang-kadang tokoh masyarakatnya kiai ku kiai ora pinter maning, masih bisa dibebodoh. Jarang kiai sing ngerti nih masalah perpolitikan apa itu. Makanya ya Allah karim. Iya. Ya karena pancen pinter iku angel sih, ora gampang. Pinter iku ora gampang. Saya kunu bakal ana ba'di dalam sawise ingsun sapa kaumen min ummati saking umat ingsun. Yaqrauna kang pada maca sapa kaum Al-Qur'an ing Qur'an wa yatafaqahuna lan pada ngudi-ngudi faham sapa kaum fid din dalam masalah agama. Akan datang setelah aku, kata Nabi, sekelompok orang dari umatku yang mereka hafal Quran, faham agama. Toli yakti nekanihim ing kaum sapa asyaitanu setan. Fayaqulu mangkon ngucap sapa setan, lau ataitumus sultan fa aslaha min dunyakum. Lau ataitum lamun nekani sapa sambian kabeh as-sultana ing penguasa, fa aslaha mongko bagusaken sapa sultan min dunyakum saking dunyane sampean kabeh, wa tazaltum lan nyingkrihi sapa sira kabeh hum ing salatin bidinikum kelawan agamane sira kabeh. Titik. Wala yakunu lan ora nana apa wala yakunu lan ora nana wala yakunu lan ora tinemu apa dalika mengkono-mengkono aslaha min dunyakum wa tazaltumuhum bidinikum kama la yujtana kaya oleh ora bisa diunduh minal qotadiyah. Qotadi al qotad syajarun lahu syaukun minal qotadi saking wit-witan kang ana riye apa illa syauku kecuali eri. Jadi pohon berduri itu qotad. Apa illa syauku kecuali eri. Kadzalika kaya mengkono-mengkono la yujtana minal qotadi illa syauk, la yujtana ora diundu min qurbihim saking
parek salatin apa illal khotoya kecuali pira-pira keluputan kadza kaya mungkin dau fil jami'is shaghir. Kok bakal wis apal Quran, wis pinter, setan teka. Tadi bebisik, marek karo bupati, marek karo gubernur, marek karo presiden. Engko dunia sampeyan tertata bagus, pondoke sampeyan dibangunaken, engko santri oli BOP, oli ini, oli itu, oli anu. No. Wis pokoke sampeyan parek karo golane kan zahire bae, urusan agama sampeyan tetep ning ati sing kenceng. Jadi secara zahir dekat tapi hatinya menjauhi. Kata Sayyid Haqi An-Naziri la yakunu dzalik, itu tidak akan mungkin bisa terjadi. Sebagaimana hanya duri yang kita bisa dapatkan dari pohon yang berduri, demikian pula ketika dekat dengan para penguasa yang zalim, yang kita dapatkan hanya dosa. Arepan ngalokaken keder kane wis gawe bagus, paham le maksudnya? Ya misalnya anak sing salah tapi wis sering bantu sampean ngalokakene pelo beli kira-kira. Pelo. Segala keperluannya, segala kepentingannya, segala kebutuhannya dicukupi, pelo ngalokaken. Ari arepan ngalokaken ya blena, ari beli dialokaken salah, ya dosa akhirnya. No. Ketika ada kebijakan diminta untuk apa? Mencarikan dalil pembenaran. Illal khotoya. Walaupun ada memang orang-orang yang mampu melakukan itu, tapi tujuannya tidak ada sekalipun dalam rangka lisolahi dunyahum. Ada kiai-kiai kita, Mbah Maimun Zubair, Mbah Dimyati Rois Kaliwungu. Tuh, mereka betul-betul untuk kemaslahatan. Bahkan ada yang gajinya itu tidak mau. Jadi mereka apa? Tasarrufkan, mereka alokasikan untuk kemaslahatan umat. Betul-betul untuk kemaslahatan umat. Kinsi beli kemaslahatan pribadi. Makanya sama tinggal pondok sing wis gede tambah gede. Cari bahasa wong cilik kayak apa ora kelingan karo pondok-pondok sing masih cilik kayak mbok yoha gantian. Misalnya Pak Presiden, Pak Bupati, wis lah kita sih wis cukup beli perlu bantuan maning, gantilah bantuan sing kan anak beli kira-kira sing mokono. Ya belilah. Sudah besar pun tetap yang terdepan. Setan ini pancen bisiki mokono setan ini. Wa qala ngandika sapa Al-Qastolani. Karena aneku bainas salafi ing dalam antaranya ulama salaf apa ikhtilafun persulayaan fi jawazil qiraati ing dalam wenange maca Al-Qur'an bil alhani kelawan piro-piro lagu. Ada perbedaan pendapat ulama salaf mengenai boleh tidaknya membaca Al-Qur'an dengan menggunakan lagu sing macam-macam. Kalau membaca dengan suara indah, suara merdu, ulama sepakat. Itu memang dianjurkan. Tapi kalau kemudian lagu kan beda ya. Beda antara suara sing merdu karo lagu kan beda. No. Amma tasiru sauti anapun tim bagusaken suara. Ala ghairihi ing atase liyane qari iku falani za'ama qaranana perselisihan oranana pertentangan iku maujud fihi ing dalam tahsinus shaut. Sumana qala mongko keri-keri nukil sopal Qastolani al ikhtilaf ing persulayaan salaf fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono jawazil qiraati bil alhan. Fanaqala mangko nukil sopal Qastolani alqaula ing pendapat bil hurmati kelawan haram an jamaatin saking sagolongan salaf wabil karahati lan kelawan makruh an akharina saking pira-pira golongan kang liyan minhum iku setengah saking akharin sahibudz dzakhirati te wong kang duweni kitab adz-dzakhirah min ashabina saking ashab kita ulama Hanafiyah
Wal Imamul Ghazali lan Imam Ghazali minas Syafi'iyati saking ulama Syafi'iyah. Wal Qadhi Iyadun lan Qadhi Iyad minal Malikiyati saking ulama Malikiyah. Wa Ibnu Uqailin lan Ibnu Uqail minal Hanabilati saking ulama Hanabilah. Jadi mengenai tentang boleh tidaknya membaca Al-Qur'an dengan lagu yang macam-macam, itu ulama salaf berbeda pendapat. Sekelompok ulama salaf mengharamkan secara mutlak. Kelompok yang lain menilainya makruh. Nah, ini diantara ulama yang mengatakan makruh dari kalangan ulama Hanafiyah ialah pengarang kitab Adz-Dzakhirah. Dari kalangan Syafi'iyah Imam Ghazali. Dari kalangan Malikiyah Qadhi Iyad. Dari kalangan Hanabilah Ibnu Uqail. Nah, perbedaan ini itu ketika memang lagu tersebut tidak sampai merusak struktur bangunan huruf. Paham dulu? Paham dulu? Kalau sampai membuat huruf itu cacat, artinya yang mestinya pendek malah dibaca panjang, yang panjangnya standar malah lebih panjang, maka tidak ada perselisihan. Semua ulama salaf mengatakan haram kalau sampai merusak. Anna mahalla hadzal ikhtilafi setune panggonan ikilah perselisihan iku idalam yahtalla ing dalam nalikane ora dari cacat, ora dari rusak apa syai'un suwijuji minal hurufi saking huruf, ora dari rusak an makhraji saking makhraji syai'. Wa sifatihi lan pira-pira sifate syai'in minal huruf. Falau taghayyara mangko lamun dadi berubah apa syai' bi ayyufrita kelawan nyento keblacut sapa wong fil maddi ing dalam mad wa fi iswa'il harakati lan ing dalam dawaaken pira-pira harakat hatta yatawallada sehingga dadi lahir minal fathati saking fathah apa alifun alif wa minad dhammati lan saking dhamma apa wawun wawu wa minal kasrati lan saking kasrah apa yaun ya au yudghima atau ngidghamaken sapa qari fi ghairi mawadhi'il idghami ing dalam liyane pira-pira panggonan idgham fa illam yantahi mongko lamun ora tumeka Fa'ilam yantahi mangkalaman ora tumeka sapa qari ila hadzal haddi maring iki batas fala karahata mangko ora ana makruh iku maujud. Oh, artinya ulama salaf ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh itu kalau memang tidak sampai terjadi kerusakan pada huruf dari makhrajnya, dari sifatnya. No. Qalangan dika sapa Nawawi. Idza afroto ing dalam nalikane keblacut itu kebangetan. Idza afroto ing dalam nalikane keblacut sapa qari alal waji ing atase wajah al madzkuri kang den tutur maukah. Idgham ora ning panggonane, mad ora ning panggonane misale. Fa huwa mangko utawi afroto iku haramun haram bil ijma'i kalawan sepakate ulama. Wa qala ngandika sapa sahibul hawi wong kang duweni kitab al hawi. Hawi ki ana loro, ana hawi shaghir dan habil kabir. Fa huwa mangka utawi afroto iku haramun haram. Yafsuku fasih bihi kelawan afroto sopal qari wong kang maca Quran. Bahkan orang yang membacanya itu menjadi fasik dan yang mendengarkannya ikut berdosa. Wa ya'thamulan dosa bihi kelawan afroto sopal mustami'u wong kang ngrungokaken. Li annahu krana setuhune qari iku adalah ngali sapa qari bihi kelawan afroto an nahjihi saking dalane Quran al-qawimi kang lempeng. Waqad ulimalan teman-teman dikinawari bidzalika kelawan mengkono-mengkono keterangan apa annal alhanas tune pira-pira lagu wa tatriba tegese nglagoaken wa taghanniya lan lagu-lagu al musta'mala kang digunakan fil ghinai ing dalem lagu wal Ghazali lan syair-syair cinta. Ghazal itu syair cinta. Ala iqaatin ing atase pira-pira nibaaken maksusatin kang ditertentuaken wa auzani lan pira-pira wazan mukhtaraatin kang digawe-gawe. Anna dzalika satune mengkono-mengkono alhan wa tatrib wa taghanni
fi kalamillahi ing dalam dawe Allah taala iku min asna'il bid'ah, setengah saking luwi ala-alane pira-pira bid'ah, wa aswa'iha lan luwi blesak-blesake al bid'ah, wa annahu lan stene kelakuan iku wajib ala sami'ihim ing atase wong kang krungu qura apa kang wajib apa nakiru ingkar, wa ala talilan ing atase wong kang maca apa ta'ziru ta'zir. Jadi apabila dilakukan seperti lagu-lagu nyanyian, lagu-lagu syair-syair cinta misalnya, dengan aturan-aturan dan cengkok-cengkok yang dibuat-buat, maka ini kategori bid'ah terburuk yang bagi yang mendengarnya wajib ingkar, dan bagi yang membacanya seperti itu harus disangsi, harus ditakzir. Wa qala ngandika sapa Al-Bazazi, Allahnu utawi lahan pepeluan niku haramun haram bila khilafin kelawan tanpa khilaf. Wa dzakara lan tur sepal Abul Barakati fi syarhin Nafi' ing dalam syarah kitab An-Nafi' anna taghaniya ing setuning lagu-lagu ku haramun haram fi jami'il adyani ing dalam sekabehane pira-pira agama. Intaha kalamul Qastolani, intaha tutuk apa kalamul Qastolani dawe Imam Qastolani salah satu pensyarah Bukhari, fi syarhil Bukhari dalam syarah Bukhari arane Umdatul Qari syarah Bukhari karani Imam Qastolani fi akhir kitab tafsirin dalam akhir kitab tafsir. Wa hukilan diceritakan an Zahiruddin Al-Mirghinani saking Syekh Zahiruddin Al-Mirghinani apa annaman setuhune sapane wong iku kala ngucap sapa man li mukri'e zamanina maring mukri'e zaman kita, guru qiraa'e zaman kita, inda qiraatihi ing dalam nalikane macai mukri ngucap ahsanta ing kalimat ahsanta. Mana nih ahsanta bagus sapa sampeyan? Kan hakikan bakana uang kira ahsanta ahsanta thayyib thayyib khair khair. Iku bisa kafir. Sing ngucapaken ini menurut fatwa Syekh Zahiruddin Al-Mirghinani. Ketika apa? Ketika dia membawakannya dengan lagu-lagu yang dilarang. No. Yakfuru kufur sapa man wa wajju ja'lit tasini utawi wajah yakfuru mongko kufur sapa man wa wajju ja'lit tasini utawi wajahe ndadekaken bagusaken utawi wajahe ndadekaken milang-milang bagus kufron ing kufur. Kenapa menganggap baik itu sampai membuat kufur? Iku anna qurra'a hadzal zamani setune pira-pira ahli qiraah iki zaman iku qallama takhluqi dik banget sepi apa qiraatuhum bacaane qurra fil majalisin dalam pira-pira majelis wal mahafili lan pira-pira perayaan ora sepi anit taghani saking lagu-lagu linnasi maring manusia. Lama kana ing dalam sumangsane ana apa taghani aniku haraman haram bil ijma'i kelawan ijma' kana mongko ana apa tahsin aniku qat'iyan pasti. Kana mongko ana apa ja'lut tahsin kufran aniku qat'iyan pasti. Jadi artinya karena korek-korek zaman sekarang itu mereka tidak bisa lepas dari taghani. Yang taghani ini menurut satu versi haram bil ijma'. Lah maka berarti menganggap baiknya orang tersebut itu berarti apa? Menganggap baik hal yang haram bil ijma', makanya kufur. Itu alasan-alasan fatwa kufurnya seperti itu. Walidzalika lan karena are mengkono-mengkono walidzalika lan karena are mengkono-mengkono qallama takhlu sama ngarani hu ing kafir sapa sahibudz zakhirati wong kang duweni kitab adz-zakhirah wa kadza lan iku kaya mengkene sahibudz zakhirah sahibul hidayah te wong kang duweni kitab al-hidayah haitsu qala ing dalam sekirane ngendika sapa sahibudz zakhirah fiha ing dalam kitab adz-zakhirah ngendikane wala tuqbalu lan ora diterima apa syahadatuman kesaksiane wong yughani kang lagu-lagu sapa man linnasi maring manusa. Kenapa li annahu krana sedene man iku ya jema'u ngumpulaken sapa man hum ing nas alartika kabiratin ing atase nglakoni dosa gede. Fadalla mongko nuduhaken apa kalamu hadza dawe iki sahibudz zakhirah ala annastima at-taghani ing atase setune ngrongkaken lagu-lagu iku kabiratun dosa gede.
Fadhara mangka pertela min hadza saking iki keterangan apa annaman setune wong yahduru kang nekani sapa man al Jumat ing salat Jumat wal jamaah lan jamaah iku qallama yanju kidik banget bisa selamat sapa man anirtika bikabiratin saking nerjang dosa gede lianna katsiran karena setune wong akeh minal khutabai saking pira-pira khatib wal qurra'i lan pira-pira wong kang maca Quran wal muadzinin lan pira-pira muadzin fit tasliyatin dalam maca selawat kan mesti dilagu ku maca selawatku wa tardiyati lan maca radhiyallahu anhu wa ta'mini lan maca amin wa takbiratil intiqalati lan pira-pira takbire pira-pira pindah rukun wasami'una lan pira-pira wong kang ngrungokaken al hadiruna pira-pira kang hadir iku murtakibuna pira-pira wong kang nglakoni wong kang nerjang lihadil kabirati maring iki dosa gede warubama yastahsinu lan terkadang milang-milang bagus warubama yastahsinu terkadang milang-milang bagus hu ing irtikab dhuwur ku sapa badum sebagiane kaum bal huwa balik utawi yastahsinu iku laksaru kang luwi akeh fi aksarihim ing dalam luwi akeh wong li ghalabati hawa nafsi krana nglindhi hawa nafsu alaihim ing atase wong wa adami mubalatim lan ora nanane merduline wong fi amri din ing dalam urusan agama wis peduli arepan kuwen salah arepan bener sing penting ngereng darus tekan jam 1:30 bengi fayal zamu mongko tetep apa iya wis ora peduli wis ana sing ngelingaken ana sing nasihat wis ora peduli adamul mubalah fa'il zamu mangko tetep apa ayak furu nyenta kufur sepong akeh alama ing atase fatwa hukia kang diceritakan apa ma'an Zahiruddin Al-Mirghinani saking Syekh Zahiruddin Al-Mirghinani wal hasilu tay hasile iku anal Qur'an sunni Al-Qur'an wa asma'ullahi ta'ala lan pira-pira asma Allah taala wal adzan lan adzan iku tauqifiyun bangsa tauqifi artinya bahasa tauqifi itu harus dibaca apa adanya dan seadanya seperti itu tidak boleh dilebih-lebihkan dikurangi fa innahum mangko setuhune tauqifi iku la yaqbalu orang nerima apa tauqifi az-ziyadata ing ditambahi wa nuqsana lan dikurangi wa taghyirati lan pira-pira perubahan wa nagulan sene kelakon iku wajib ala samihim ing atase wong kang krungu qari muadzin iya dan seterusnya ala sabihim ing atase wong kang ngrungu qura apa annakiru ingkar wa ala talilan ing atase wong kang maca apa ta'ziru ta'zir ditakzir wa kadza kaya mengkene keterangan fi majalis rumi walau qara alan maca sapa qari Al-Qur'an fi sholatin dalam salat oleh ge maca bil alhani kelan pira-pira lagu in ghayyara lamun ngowahi apa lagu al kalimat ing kalimat tafsudu mengko rusak apa salat apabila di dalam salat membaca Al-Qur'an dengan dilagukan kalau sampai merubah maka salatnya rusak wa in kana lan lamun ana apa zalika mengkono alhan aniku fi harfil maddin dalam huruf mad atau wa in kana lamun ana apa zalika mengkono ghayyaro wa in kana lamun ana apa zalika mengkono ghayyaro aniku fi harfil maddin dalam huruf mad wal lin lan huruf lam la tafsudu mengkono rusak apa salat illa idza fahusya kecuali ing dalam nalikane banget apa zalik wa in qara'a lamun maca sapa wong fi ghairi sholatin dalam liyane salat ikhtalafa mongko persulaen sepal masyayikh pira-pira syekh wa ammatuhum ti akeh-akeh masyayikh iku karihu sengit sapa ammatuhum zalika ing mengkono qara'a bil alhan fi ghairi shalah wa karihulan sengit sapa masyayikh al istima' ing ngrungokaken aidon kelan malih kadza kaya mengkene keterangan fil khulasah kadza kaya mengkene keterangan fil fatawa al hindiyah akhrajang riwayataken sapa Firdaus wong kang duweni kitab Musnadul Firdaus an Ibnu Abbas saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wa an sairi sahabati wa nabiyyin qalangan dikasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu di tengah-tengah kita itu masih cukup banyak kiai-kiai yang berpegangan dengan fatwa ini dengan kenceng. Kiai-kiai yang kenceng berpegangan dengan fatwa ini. Semisal Syekhuna Abah Kiai Mustahdi Winong, Kiai Umar Soleh Kempet, Syekh Mahmud Budi. Kenceng. Sing arane azan niku ya wis sampai dicontohkan bahkan teng Kudus niku, teng Kudus. Bareng sampai dicontohkan Allahu Akbar
Dulu saya ketika mondok di Lasem pun muadzinnya seperti itu. Muadzinnya seperti itu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ning ati kuwi tek tek. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idza qara'a ing dalam nalikane maca sapa qari'u wong kang maca Quran fa akhta amma qadri luput sapa qari au lahana atawa pelo sapa qari au kana tawa ana sapa qari nek ajamian bangsa ajam kata bemoko nulis hu ing al makru sapa al malaku malaikat kama unzila kaya oleh diturunaken apa Al Quran. Ya tetap dicatat ning malaikat sebagaimana Quran itu diturunkan. Wa qala ngandika sapa Abul Laitsi Abul Laits As-Samarqandi rahimahullahu taala fi qaulihi dalam dawuh Allah taala rupane dawuh walau taqawwala alaina ba'dal aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhul watin. Walau taqawwala lan lamun gawe-gawe ngucap sapa Kanjeng Nabi alaina ing atase kita ba'dal aqawili ing sebagiane pira-pira ucapan la akhadna moko yakti natrapi sapa kita minhu saking Kanjeng Nabi bil yamini kelawan kuat ai bil kuwah. Al ayatan nyempurnakeun sapa sering ayat. Jadi artinya kalau saja Kanjeng Nabi iku gawe-gawe ning Quran tidak sebagaimana ketika malaikat Jibril menurunkannya padanya. Digawe-gawe dewek ning Kanjeng Nabi. Taqawwala alaina ba'dal maka la akhadna minhu bil yamin. Pasti Muhammad pun akan aku hukum. Wis bil yamin dengan kuat. Jadi artinya Kanjeng Nabi bae dilarang gawe lah kita sok mentolerir apa-apa dalihnya toleransi. Iya, masya Allah kaya sing gampang ngomong toleransi ku kurang mangan terasi kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bukan anti toleransi ya, tapi semua itu lahu hudud. Ada batasan. Maknahu te maknane qaulihi ta'ala walau taqawwala alaina ba'dul aqawil. Iku lau zada lamun nambahi sapa Kanjeng Rasul harfan ing huruf wahidan kang siji. Alama ing atase perkara awhaitu kang mahyuaken sapa ingsun hu ing ma ilaihi maring Kanjeng Nabi au naqasa atawa ngurangi sapa Kanjeng Nabi minhu saking ma auhaitu la aqabtu maka yakti nyiksa sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi wa ing kana halis senajan ana sapa Kanjeng Nabi aniku akraman nasi luwih mulya meluyai manusa alaya ing atase ingsun. Wa fil ayati lan iku tetep ing dalam ayat tambihun te ngelingaken wa tahdidun lan meden-medeni ala ta'allumil Qur'ani ing atase belajar Quran. Wa kadzalan kaya mengkene dawuh kala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam man utawi sapa niku zada nambahi sapa man harfan ing siji huruf fil Qur'ani dalam Quran au naqasa ta ngurangi sapa man minhu saking Quran faqad kafara mongko teman-teman kufur sapa man intaha barang siapa yang menambah satu huruf atau mengurangi satu huruf dari Al-Qur'an kufur. Wa fi ba'di syuruhit tariqati lan ing dalam sebagiane pira-pira syarahe kitab At-Tariqatul Muhammadiyah. Wa minal fitnati lan iku setengah saking fitnah antakula uta yen ngucap sapa sira li ahlil qura maring ahli pira-pira desa wal bawadilan pira-pira alas pedalaman ya badiah wal ajaizilan pira-pira nini wal abidilan pira-pira budak lanang wal imailan pira-pira budak wadon ngucape priben la tajuzu kurang titik ya la tajuzu ora wenang apa salatu salat biduni tajwidi kelawan tanpa tajwid. Sedangkan wahum hale utawi ahlul qura wal bawadi wal ajaiz wal abid wal ima iku layak diruna ora mampu sapa ahlul qura ala tajwidi ing atase tajwid. Fayatrukuna mongko ninggalaken sapa ahlul qura as-salat ing salat roksan kelawan sama sekali.
kelawan babar pisan, kelawan total. Di antara fitnah yang terjadi ialah kita terlalu keras kepada orang-orang kampung, orang-orang tua, nini-nini, para pekerja berat, dengan mengatakan kepada mereka bahwa sholat tanpa tajwid itu tidak boleh, tidak sah. Sehingga akhirnya apa? Mereka putus asa, ya wis lah di Mekorsi bagian orang beli sembahyang daripada kita sembayangnya orang bisa tajwid, oli orang sambat dipegel baik. Ini fitnah, ujian. Jadi artinya apa? Artinya kita jangan terlalu memberatkan mereka, tapi juga jangan terlalu melepaskan mereka. Jadi bagaimana? Dibina, tapi jangan terlalu keras. No, dibina. Makna dibina ku, yo ayo diulangi pesolatan. Ya sebisa pirang dina bae bisa. Paham le maksudnya? No, itu langkahnya. Jadi jangan yang mentolerir sama sekali, tapi jangan juga keras sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Fal wajibu mengkotikan wajib iku ya ta'ala menyento belajar sapa wong miqdar ma ing ukurane bacaan yasihu kang sabi kelawan ma apa annadmu runtutane Quran wal makna lan makna. Pokoke sing penting ya runtutane iki ya sah. Orang merusak makna. Tali wa yatawaghala lan asal makna jero-jeroaken tawaghala niku. Nggih, jero-jeroaken nemen-nemeni maksud. Wa yatawaghala lan nemen-nemeni sapa wong jero-jeroaken sapa fil ikhlasi ing dalam ikhlase. Wis pokoke sing penting apa sing diwaca ora ngrubah maknane Al-Qur'an, toli sing kudu ditemenani apa? Ikhlas. Wa huduril qalbi lan hadiri ati kadza kaya mangkene keterangan fi ruhil bayan. Wa man utawi sapane wong lagi penting maning stabilo ki. Wa man utawi sapane wong iku lam ya ta'allam ora belajar sapa man sya'in suwi-suwi minal Qur'ani saking Qur'an. Ore ola belajar takasulan krana males. Takasulan tambah dewek bila perlu wa gengsian. Ma'al qudrati dalam sertane mampu padahal mun gelem belajar ka bisa sebenarnya. La tajuzu mangka ora wenang apa salat iman. Bi khilafil ummi kelawan bedani wong kang ummi. Ummi si sapa? Wal ummi utawi ummi kuman wong layak diru kang ora mampu sapa man ala qiraatil Qur'ani ing atase maca Al-Qur'an kadza kaya mangkene keterangan fil mawahib. Jadi wong sing sebenarnya mun belajar ka bisa bener wacaane tapi ora gelem belajar maka salat ora sah. Beda karo ummi. Ummi ku memang wis belajar tapi ora bisa. Maka ini ditoleransi. Akhraja sapa Abu Nuaimin Imam Abu Nuaim fil Hilyatin dalam kitab Hilyatul Auliya an Anas saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu an sari sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam anda usune kanjeng nabi ku kala ngandika sapa kanjeng nabi innallaha ta'ala sunne Allah taala ku yu'afi mangapura sapa Allah al ummiyina ing pira-pira wong kang ummi yaumil kiamat ing dalam dina kiamat ma ing perkara la yu'afi kang ora mangapura sapa Allah al ulama ing para ulama was wong bodoh-bodoh sing pancen wis belajar angger bae bodoh iku besok ning dina kiamat dipangapura sing lamun kesalahan itu terjadi pada ulama tidak akan dimaafkan oleh Allah. Wa akhrajal murtad sabah Ahmad wa an Anas radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabiyyin anin nabiy sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ummi mami alqaumin kaum safaqrahum lui ahli qiraate kaum kadza kaya mungkin hadis fil jam'i shaghir wala tajuzulan ora nang sapa apa salatul qari'i salati wong kang bagus wacaane khalfa ummiyin ing dalam sagurune wong kang ummi. Sapa ummi ku aiman tegese wong la yuhsinu kang ora bagusaken sapa al qiraata ing bacaan. Waqtalafulan persulayaan sapa ulama fi sholati man ing dalam sholati wong yubdilu kang ganti sapa man harfan ing siji huruf bi ghairi kelawan liyane harf. No iya ro diganti karo lam. No Ar-Rahman Al-Rahman. Priben. Iya ha diganti karo ha. Alhamdu dari alhamdu. No atau diganti karo kaf alkamdu. Dal diganti dari tak. Dal diganti dari tak.
Iya, wong wetan kan ngono. Wong wetan niku za dadi ye. Zen niku dinare yen. Zain niku dadi yeni. Wong wetan, iya. Loh, dal iku dadi tak, mad iku dadi mat. Ahmad di Ahmad. Iya, Ahmad. Ahmad dadi Ahmad. Priben nggih, lamun sampai itu dilakukan dan terjadi pada Al-Qur'an. Sawaun niku pada beta janasa utawi tunggal jenis opo huruf loro amtaqoroba atawa parkan makhroje opo huruf loro. Wa ashahul qaulaini utawi li sahih pendapat loro ku ada musihati ora sah, ora sah pendapat yang paling ashah. Kaman kaya wong qara akang maca sapa man alhamda ing alhamdu bil aini ta bil ghini. Ghin ya. Bil ghini kelawan ghin. Atau bil ain kalian ain. Alhamdulillah saking fasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bil ain kalian ain. Waddin lan maca ad-din bitai kelawan ta. No, din dari tin. Dini dari tini. Wal maghduba lan al maghdub bil kha'i kelawan kha. Lah iku ghin akeh sing dari kha. Ghairil maghdum. Tadi kha. Atau dode dari dha maghzu no awi dha ya to dha walidzalika lan korona are mengkono walidzalika lan korona mengkono ashahul qaulaini ada musihah ada ngitung milang-milang sapa para ulama al-qiraata ing maca bi ghairi tajwidin kelawan tanpa tajwid diwilang dianggap lahnan ing pelo wa adau lan milang-milang sapa ulama al-qari'a ing wong kang maca biha kelawan qiraah bi ghairi tajwid diwilang-wilang lahanan ing wong kang pelo kadha kaya mangkene keterangan fin nasril kabir mas'alatun ai hadi masalah idza qara'in dalam nalikane maca sapa harfan ing siji huruf maka harfin ing dalam panggonane huruf kang liyan no tapi maknanya tidak berubah walam yughayyir lan ora ngowahi sapa wong al makna ing makna wa huwa utawi harafiku fil qur'ani ing dalam Al-Qur'an ka muslimina kaya lafad muslimin maka muslimuna ing dalam panggonane lafad muslimun priben la tafsudu mongko ora rusak apa salat indal kulli ing dalam mungguwe sekabehane ulama amma idalam yakhtalif anapun ing dalam nalikane ora berbeda opal makna lakin nagu tetapine harf iku laisa ora napa harf ora iku fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an kal hayyul qayyum kaya lafad al hayyul qayyum la tafsudu mongko ora rusak apa salat wa inda tsanilan ing dalam mungguwe kaul kang kapindo tafsudu rusak apa salat wa inda ghayyara lamun berubah pal makna walisalan ora nana apa harf ornikum mislahu padane harf fil Qur'an ing dalam Qur'an tafsudu mangko rusak apa salat indal kulli dalam munggu sebagian ulama wala ibratalan ora nana bilang-bilang ku maujud bi qurbil makhraji kelawan paraqi makhraj wa innamal ibratu lan pesene utawi kang dibilang-bilang iku bittifaqil makna kelawan cocoge makna indahuma ing dalam mungguwe qaulain wali wujudil misli lan krana anae pada indahu ing dalam mungguwe haraf indahu ing dalam mungguwe haraf kadza kaya mengkene keterangan fil Bazzaziyah dalam kitab Al-Bazzaziyah. Jadi misalnya ana muslimun diwaca muslimin, misalnya qad aflahal mu'minun diwaca qad aflahal mu'minin. Memang kalimat mukminin itu padanannya dalam Al-Qur'an juga ada bil mu'minina raufur rahim dan maknanya tidak berubah walaupun itu dibaca nasab, paham kan? Nah, itu pun mas'alatun ay hadhihi mas'alah lau qara'a lamun maca sapa qari adh-dha'a ing dha maka nadhodi ing dalam panggonane dhad waladhdallin diwaca waladhdallin bi'timadi ra'sil lisani kelawan tetanggenan pucuke ilat. Ari dha itu kan i'timadi karo pucuke dha bi'timadi ra'sil lisani kelawan tetanggenan pucuke ilat ila atrafis sanaya maring pira-pira pucuke untu ngarep al-ulia kang dhuwur. No, jadi pucuk lidah pada ujung gigi atas depan.
Au qira'ata maca sapa wong ad-dada ing dad makana dhaing dalam panggonane dha diwaca dad bi'timadi hafatil lisani kelawan tetanggenan pinggire lisan ilal adrasi maring pira-pira untu awis sini atau wasin makana sodin dalam panggonane sod bisifatil istifali kelawan sifat istifal sifatnya huruf istifal isti'la awis sodi atau wasod makana sini dalam panggonane sin bisifatil itbaqi kelawan sifat itbaq. Kapan sin itu kan sifatnya apa? Hamas, tidak itbaq. Lah kapan sod iku itbaq. Awis sin atau wasin makana zayi ing dalam panggonane za bisifatil hamsi kelawan sifat hamas ngeses tafsudu mongko rusak apa salati wong inda ammatil ulamain dalam munggu ake-ake ulama kada kaya mengkene keterangan fil khulasah fi zallatil qari'i ing dalam nerangaken keplesede wong kang maca Al-Qur'an. Mas'alatun idza qara'in dalam nalikane maca sapa wong inna a'tainakal kautsar ing surat inna a'tainakal kautsar diwaca inna a'tainakal kautsar kanake fa diwaca sin kautsar diwaca kausar bisini kelawan sin bisifatil hamsi kelawan sifat hams ngeses wasafiri lan meripit sifat sofir makana ta'i ing dalam panggonane ta tafsudu mongko rusak apa salatuhu salate wong kadza kaya mengkene keterangan fi bahjata ing dalam kitab bahja babul ayat naqifuna wallahu alam bisawab. Al-Fatihah.